demi unger.
Bablaske napa niki? Napa meleh lagune, Pak? Pak Dibejo. Pisan meleh oh nggih bonus napa, Pak? Bonusnya satu lagi apa? Napa lagune? Bonus. Napa lagune? Di bonusnya napa? Telingsingan apa rojeng apa emosi? Rojeng, emosi. Siji wae tapi. Jane telungkas ya ora apa-apa. Siji meneh. Aja sebelang wong bagus tresnaku kira bisa layu layu yo karepmu ora layu yo karepmu suwi aku bali sasumane ana ing sisimu
Ayo. Ayo Semar Karen. Mulyo. Masa gak dijogeti lho? Ini campur sari ini apa masa ora dijogeti? Demi unger. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Kowe ngajak ning tawang mangun. Nganti ngesir srengenge. Aku nunggu kowe. Solo riwayatmu kene. Oh ah oh Yen tak telepon oh ah hey. malah kok atini. Gera minggir tabrak. Alayong, alayong. Hai hai. Arisan. Ayo. Iki sapa dhisik arisane kudu wule rata iki. Wul ayo wul. Wol, sawu-sawu dadi banyu. Heeh, sewu dadi banyu sewu. Wul. Mas, wul sik Mas. Ayo wol. Monggo, wul. Ayo disoting lho iki. Siaran langsung lho hari ini lho. Sepiro nada nih? Mau aku ora semono ketoke. Janjane kowe nanti gelagatmu saja nyulikani hatiku sujana kenyan karo wanita liya. Semar Mulyo.
gelem arisan. Heeh, yo sampean tok kene. Surga dunia iya gampang. Sok sik meneh. Siji loro lah. Aduh ling angkot iki saka Depok kono lho. Omahku ya Solo 3 adon aku ngopo kowe. Aduh aku. Siji ngkas. Ih, sithik. Jan-jane kowe ning ndi? Gelaganmu saja nyuri gani. Atiku sun kowe kencan karo wanita liya. Nadane anomali.